Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtighai mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu fama jazauhu in kuntum kadzibin. Qalu jazauhu man wujida fi rahli fahuwa jazauhu kadzalika najzi zalimin. Lalu mongko padha ngucap sapa KPK. Bangane angel kok. Ben le mbayangke iki penak. Iki permasalahane KPK terus mungsuhe keluargane Nabi Yusuf sing cacahe 10 niku. Mula kalu ten iki sing dimaksud KPK-ne. Ae tegese ashabu Yusufa, wadya bolone Nabi Yusuf. Karena dulur-dulure Nabi Yusuf do ngendika wa makuna sarikina lan ora ana utawi kita niku ora ana iku wong sing padha tukang nyolong. Kita niku dudu golongane maling-maling. Wong apik-apik. Wong lagi maling gedhen wae jenengan nengke kok. Sing ora maling jenengan tuduh-tuduh ya. Nyuwun ngapunten kita niku golongan wong sing apik-apik. Ora tahu ngantek ngalap bondone wong liya, malah kepara kita niku sering memberi, sering sedekah. Ora tahu kita niku ngrugekke wong liya, kepara malah kita niku selalu menolong orang lain, bahkan walaupun tukang angon wedhus tidak pernah kita niku angon wedhus ana ing dalem sawahe utawa ana ing dalem ladange wong liya sing kuwi ditanduri ya. Mula terus KPK-ne do ngendika fama jazauhu. Fama mongko iku apa jazauhu utawi piwalese wong sing nyolong. Ae tegese fama mongko iku apa jazau sirqati sawangi. Piwalese nyolong takeran fi syariatikum ing dalem aturan nira kabeh ing kuntum yen ta ana sapa sira kabeh ana iku kadzibina wong kang padha goroh-goroh fi nafyi kauni sawangi ing dalem
ngilangi anane takeran fikum ing dalem kalangan sira kabeh. Iki gandeng do memberi keyakinan dan kepastian lemuni kita niku dudu tukang nyolong, akhirnya KPK-ne kondo. Lah terus engko nek kebukten. Nek ternyata kebukten salah satu saka kowe iki nyata-nyata nggawa wadah takeran karo nggawa cangkir emase sang raja, kira-kira engko diparingi piwales apa? Ki nek ngantek keconangan nggawa cangkir saka emas karo wadah takeran saka emas ndeke sang raja kuwi iki kudu dikeki piwales apa nek sing kelaku aturan-aturan ning daerahmu kono fi syariatikum sing neng kono pengakuanmu berarti ngapusi lemuni ora nyolong kok kebukten ana menafikan anane utawa ngilangi anane takeran ana ing dalem kalanganmu kabeh kamangka ana ning kok tak anggap ora ana iki kan ngapusi lehmu do ngaku kira-kira kei balesan apa sing kono. Nah nang kene ngono penak. Wes pokoke prosedur hukum dilakoni sing penting secara umum citrane negara niku terjaga, raketan prakteke rada menggok-menggok. Kok nek keconangan ya wis disidangke, ora do ditunda-tunda titik nganggo sidang rada suwe bar kuwi ndadak banding barang rakitan ming dodolanan hukum ngono wis akhire dienggo pencitraan negara ya gandeng salah rakitan wong siji divonis cetok iki salah karena korupsi iki salah karena pencucian uang iki salah kau stopak kae ketok palu hukumane semene potong hukuman pidana semene terus iki dihukum semene tahun unine lah bar kuwi sing penting secara publik wis ra ono beritane rampung wah terus sang oknum terus mangan soto lu kan wangun kae wah parah nih, ini tetap parah. Pokoknya secara mekanisme hukum dilakoni, tapi kenyataannya ora dihukum ngeten niku wis biasa banget. Apa meneh sing di ngono kuwi bagian saka pejabat. Rada aman. Anak cilik ngeten iki ya ora dihukum negara, dihukum warga do dipolo. Nek sing kelas-kelas cilik ngeten iki ora dihukum negara ming dihukum warga do dipolo. Lah ngopo iki mau kok do dipolo ki? Nyaut cemplon ning angkringan. Cemplon sitok tayar ndase. Wah wis agek kono ki nyaut duit upamane ditanjake cemplon iki wis oleh 5 kontainer ya. Cemplon 5 kontainer jane nengke wae. Makane nek urip nang gone dhewe sakniki niku ki sing penting nari karep arep bejo apa arep slamet engko tembe burine. Wong nek donyane tetep ngene iki angel wae, wis monggo-monggo. Ning ming nari karep awake dhewe niku kedepane mengke iki arep bejo apa arep slamet niku mengke sing diikuti syariate Gusti Allah. Karena syariate Allah ku mesti apik, ora bakal muni elek.
Ning nggon pangan arep bejo apa slamet apa cilaka, angger sing halal-halal dipangan ya bejo slamet. Ning nek terus nekat ming gedreng gawa haram barang timbat, berarti kita wis netepke pilihan. Nah, milih cilaka ning neraka. Ning nggon srawung arep bejo apa cilaka, angger narika srawung ki tetep nganggo aturane agama apik. Ora seneng nyacat, ora seneng elek-elek, ora seneng ngrasani. Kepara srawung niku disikapi dengan sebaik mungkin. Meskipun kanca srawung niku kadang yo nyebai. Bola ora mesti nyenengke to kanca srawung ki ora mesti nyenengke. Sok nyebai barang. Ketoke mah akeh sing nyebai. Ya tetep kita sikapi apik, rasa dicacat. Diimani njak karo Gusti Allah, donya niku diciptake werna-werna, termasuk ana wong sing nyebahi iki barang ngono kuwi. Bab nek apik kabeh engko ndak dudu donya kok ya. Engko ndak terus donya iki kaya swarga kae. Ning donya iki dudu swarga tapi ujian, makane terus werna-werna. Sikapi apik wae. Niki wau kula ning kamar mandi. Anak wedok nggletak dolanan handphone. Berarti seket mau iki ngletak. Wis dolanan handphone kae. Kita mlebu ning kamar mandi BAB. Lagi lekas ki langsung dodok-dodok kamar mandi. Bi cepet aku arep BAB. Ya Allah. Jajal nek ngono ki piye? Lah gek kowe iki mau ngopo? Aku agi ana wong mlebu terus ndodok. Jal, piye nek ngono kuwi wis. Ana-ana wae pokoke dunya iki ana-ana wae wis. Antik. Antik tenan. Lucu sih. Ora anu, karo Allah ki direka aja sesuai karo aja ngepasi karep. Dadi karepe ngene, karepe ngene, karepe ngene ning sing kedaden ki mesti ora pas. Mesti wah. Antik tenan sih jaen urip ki antik tenan. Mula iki donya panggonan ujian. Sing ten riki niki mengke barometere sejo karo ilmu. Sejane golek bejo slamet, ilmune ana. Iki engko mesti iso nyikapi kahanan-kahanan dengan pas. Ning nek ora duwe semacam konsep urip sing pas, ming istilahnya serampangan, urip kok serampangan. Waton urip ngono kuwi lho serampangan iki. Wis waton urip. Ah terus piye iki sembuh. Ya akhirnya ya terus ngawur jenenge serampangan iki. Berarti jenengan wis netepke milih sing cilaka. Tenan nek niki ming nari karep sebab nek ngenteni wong liya nuntun, wong liya ngejak, wong liya ngandani, ya sakniki wis ora urusan. Malah wong liya ki ngejak ning nggon rapate apik. Maksude ngejak rapat yo apik iki misalkan srawung ngeten iki ketemu kanca manggatekke ora kanca ki ngejak ngrasani wong. Ora nek ngejak yo ngopo tadarus rong tawon. Ketemu kanca kok kanca ngejak tadarus ki rong tawon. Wah, nek ana ketoke mah kiamat ketoke. Ketemu kanca kok ngejak tadarus. Nek ngejak ngaji sok-sok, ayo saiki tuwa iki melu ngaji wae ngono sok-sok ketemu. Ning nek ngejak liyane langka. Apa meneh ketemu kanca kok, waduh mumpung ketemu kowe. Ha piye nggonku kampung pojok desa kae iki ana wong sepuh ijen. Jan jompo ijen. Lah apa ora ndek anak duwe. Anak iki nang Kalimantan iki ketoke ora tau mulih nggo kelingan apa ora anak iki. Wah mesake yakin. Ah saiki mumpung ketemu kowe ayo iuran. Nggo nukoke pangan dheke. Iuran 150 gek genep 300 engko
ditempurke beras sarimi ben rumadang dheke. Ngono ki ketok ya ora ono jiwa ngejak ngono. Upamane ana ngono ya ora mlaku. Upamane yo mumpung ketemu saiki iuran 150 kengko awake dhewe wong loro mlumpuk 300 nggo nukokke beras karo sarimi. Ora jawabane kanca len jawab ya wangun kae. Piro? 150. 150 dasmu. Tetep angel nek nggon Srawung ngarep apik menciptakan satu ibadah sing kuwi iki manfaat banget ngono iki ya langka tenan sih. Langka tenan ning nek nggon ngelek-elek ngono ya oke. Ora ngerti jluntrunge we terus diotak-atik. Dienggo bahan ngelek-elek. Ira dong we ngono. Demben kae ana sing elek-elek kula. Wangun kae. Ayo anak kula lahir ndilalahi nang rumah sakit ora oleh mulih karena arep nggo memperlakukan BPJS ta. Nalika nang isih nang rumah sakit wong mulih wingawan. Alhamdulillah wingawan wis oleh mulih. Ning saurunge mulih ki wong ora jodoh nek ketemu ya wis ngono kae. Lairan ning anake ora oleh go mulih. Ngono ki terus ana sing bengok, syukur kualat kowe lho. Aku yo mikir kualat terus apa? Antik tenan yakin. Ya pokoke sing ra jodoh ngono bae lah. Kok kualat piye? Ora ngerti jluntrunge kok langsung iso memvonis, ora ngerti dodok selewe kok langsung iso ngukumi kaya ndagel to iki. Kuwi jan ndagel. Wong aku iki husnudon karo rumah sakit. Karena saat melahirkan itu pengajuannya nganggo BPJS. Sementara nek langsung oleh mulih itu ada aturan orang ono penanganan saka rumah sakit. Orang ono penanganan lah sing diajukan ning BPJS apa? Wong ora ono penanganan, dadi arep laporan ra iso ya. Kudu ana penanganan wae aturane BPJS ki kudu ana rawat inap minimal 3 dina. Nek kurang saka 3 dina diajukan ra lolos. Kudu 3 dina ke atas iki kok agi lolos. Pihak BPJS agi ACC ngucuri dana nggo rumah sakit, nggo biayai pasien kan ngono. Niki iki kula pengajuane BPJS, makane men supaya iki engko iki iso berlaku BPJS, kula men ora bayar. Ya niku terus dikon nginep 5 dina. Padahal sehat kok ya. Ya ora ketan 5 dina iki engko rinciane apa-apa ya ben kuwi urusan rumah sakit. Nah, sing penting iki ra mbayar nyatu. Lah wingawan menyelesaikan administrasi BPJS terus akhirnya stroke metu jedhat ngatriliun tak 7 juta sih. Nek mbayar ra iso tuku wedhus aku. Dana nggo akikah iki tenan jan 6.800.000 pira ngono ya stroke. Wah iki oke. Sehat kalau plonga-plongo ae. Ngobah wae anggere ora digedhong ngobah wae. Kok ngakik-ngakik apa ya mobar. Tangi turu arep salat ki ngakik-ngakik. Mbokne turu. Mbok iki ngakik nang tak ungak ki jebul raine ora ketok. Wong tangane dobah-dobah kudunge nutup. Dikae tutupe ndase nutup lho ya ora ono raine. Kula kok ngakik-ngakik ketutup iki. Aku guyu dhewe bola ya lumrah wong aku nek ngene iki ya bengep Pak. Ya seni tenan sih ya.
Mbokne ming bangkong panjenengan. Ya kula ya ora nyalahke wis men turu wong ya ngantuk kesel. Nek ngono kuwi tak sing kesel iki ming mbokne nek bapakne tak ora kesel. Bape ya ngaku kesel kae ra ana wong. Dadi serasa ngaku rugi. Wong aku ya niate arep golek ganjarane Allah, ora golek aleme sampean-sampean. Sampean ngalem ben nyacat ben. Ora penting wis. Wong iki ming nari karep arep digawa nendi kok urip iki arep tak nggo nyelengi ngamal saleh, kek engko nek sak wayah-wayah pindah wis. Ketoke blegere dikubur byuk ngono kuwi ning jenengan do kondur kae mak biak dadi ora biu. Nek nyalahke ning kubur biu jenengan kondur malik biak. Lah kok biak lah karo Allah dipindah alam. Jenenge alam barzah, sing alam barzahe kuwi dadi raudhah, dadi taman. Wah, wis sireng-sireng kae. Anu ning gazebo saka Jati Tuwa. Ngisis ning gazebo saka Jati Tuwa kae. Pojokan sing sisih tengen ngono. Manuk kutut rodruk. Wah, wangun kae sing mburi pentek. Cerewet to, cerewet to. Apik tenan iki. Manur apike kok ngene ya. Do nek-onekan. Iki manuk apa meneh wong. Apik. Manuk wong. Apik tenan. Gek ning gazebo kae apa ora sing senenge ra elok-elok, krungu manuk ngono kuwi. Yes, karo kelas kelus kae udu tenor. Makane nek jenengan paham tenan wong nek Indonesia itu kan republik, dadi syariate itu dudu syariat Islam. Otomatis paugeran utama bukan halal haram, tapi kebijakan ideal. Secara ideal kebijakannya piye-piye ruwi mula jedule hukum sok nyeleneh-nyeleneh. Jangankan hukum, kebijakan umumnya nyeleneh. Jan nyeleneh kaya Menteri Agama sing kula aturke wingi. Dia ora pati ngerti syariat agama. Makane sing saurunge wingi ngarani sebenarnya zakat itu tidak perlu karena persenannya hanya 2,5%. Seperti di Cina, seperti di Jepang itu 10%. Coba kalau warga itu pasok 10% dari kekayaan. Kita setorkan di negara. Kita bisa hitung 10% misalkan di rata-rata dengan jumlah warga negara yang sekian ratus juta. Ini bisa terkumpul sekian, mikirnya ngono kuwi karena kebijakan ideal akal. Terus saiki jedul meneh aturan usulan. Sebenarnya tidak perlu akikah, tidak perlu berkorban. Ngapain repot? Dadak beleh kambing, beleh sapi. Dadak ngedungke. Ambok setor duit ke negara dengan niat akikah, dengan niat korban selesai. Biar uang itu dikelola negara, lucu toh? Karena memang bukan syariat sing tinggo tapi ideal. Lah niku nek dinut ya mawut-mawut. Lah wis ora mangan, ora sak. Kiwa tengen ora mangan, ora keduman daging, le akikah le korban ora sak. Mawut-mawut kok yo. Karena memang kebijakannya bukan syariat. Kebijakan ini ki ideal. Dek nganggo ekonomi dihitung coba misalkan di rata-rata korban akikah ki per kambing sekian, terus warga Indonesia sing wong muslim cacahe sekian. Iki upamane setor
duit sebesar kambing itu nang negara ora dadi sekian triliun ngono kuwi model. Aku wae iso ngitung ngono kuwi. Lah ning ya sing untung kok sapa nek mlumpuk ning kono duwite nang endi kok ya. Wong yo rumah sakit bayar, sekolah bayar, apa-apa bayar kok. Nek terbukti kaya Iran kae apa-apa ora bayar murah, paling bayar ning murah banget ngono ki ra apa-apa. Terus juga terbukti pimpinan-pimpinane negara ki ora ana sing sugih. Dadi antarane rakyat karo pimpinan ki sugih rata-rata, hampir sama. Karena duitnya ora ditilep. Tapi rumah sakit gratis, sekolah pendidikan terutama itu gratis. Karena rikon itu prioritasnya pendidikan. Agak riki seragam ya nek SD kan 750. Juga seragam nek SD 750. Nek diomongi ini lah iya ra bayar ndek sapa. Ngono sih lah sangat. Biar-biarno wis bacot dadi wong dhuwur iki sane menyak. Dadi ya wis sing penting nari karep wae ayo kita niku arep nggawa awak engko bar mati digawe piye niku mung kebijakan karo kekarepane dhewe-dhewe. Nek engko bar mati arep pengen mlebu ning taman surga ya cetakan urip saapi-apike ning alam donya iki. Ning nek pengen engko nang kono cicilan neraka ayo monggo rada ngawur sugiya kae nek kor ngawur engko angger mati mesti dadi cicilan neraka. Kamangka siksane werna-werna. Ana linggis ketul tancepke ning ndas barang niku siksane mana jiwa. Linggis diketul. Lah ya kae linggis ketul ya. Kayak iku tancepke ning ndas barang ngono iki. Wah angger sing ketancepan mangap-mangap kae malaikat senenge ra ilok-ilok. Mengko nggo dolanan terus. Lah pas mangap kae terus cemplungi kala jungking gedhi kae. Hak ngono. Mingkem karo lelah kena racun kae malaikat malah ngomong huwal. Dipolo ra ono manteke. Mbayangke ada satu keterangan sekali dikubur itu kleru len jawab malaikat, maka bakal dadi wong sing cilaka. Cilakane kubur dadi awal cilaka sak jejumlek. Dadi awal niku. Ning nalika kubur niku iso jawab dadi bejo, bejane kubur bakal ngetroke dadi bejo sak jumlek. Nek niki we ming samar. Ketoke sakniki bejo do tampa dhuwit, sesuk cilaka dhuwite entek. Ketoke sakniki cilaka ra ndedit, sesuk bejo masalahe ana dhuwit, ana sing ngekeki donya iki ming ngeten iku. Dimikir donya kok kaya yak-yak wae. Sing do bedudungan ngantek ngawur kae wis. Oh nyatane do ra ndedit ya do ayem ngene kok. Wae wetan iki do ra ndedit kene ya ayem. Sehat lah ku ngalaren yo ayem yo sehat. Tetep sehat. Wong gelas sak cangkir apa wedang sak gelas kuwi yo entek. Ku berarti sehat. Iki sehaman kuwi. Nek sing mburi kae bar ngombe mah terus hudud kelas kelus kae. Kae le ngaji mbuh krungu ra lho. Sehat kuwi. Arep ora ndedit aman. Ngono kuwi wae mengkor. Donya wae kok ngono lho, ora usah juru-juru, ora usah stres, arep ora duwe kae setel kendho, ora usah wah kae ora usah ana kalimat ngono kuwi lho, ora bener kalimat kok wah kae berarti ndelok kae kuwi. Kae awake dhewe iki beda kok ndelok kae. Wis sing penting awake dhewe mawon dikonsep uripe nggo ngokeh-ngokehke nyelengi ngamal saleh. Insyaallah bejo mengke tembe kubur sak teruse. Muga-muga manfaat faedah, muga-muga tansah keberkahan, sehat waras,
saged istiqomah anggenipun sami ngaji lan ibadah bejo mulya donya akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.